warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Teng ngarso keluarga besar Kiai Haji Arwani Amin ingkang sangat kula hormati. Wabil khusus teng ngarso Kiai Haji Ulil Nuha, Kiai Haji Ulil Albab, sedanten para kiai, Kiai Haji Arifin Fanani, sedanten ingkang kula hormati, kanca-kanca khataman ingkang kula hormati. Kula dek dalu, wau dalu katimbalan teng Kediri nggih acara kados ngaten. Terus wingi-wingi diceritani adik katimbalan ngisi khataman teng mriki. Kula namung badhe matur bilih ngapalaken Quran niku bagian saking jagi haddut tawatur. Dados tawatur niku lafat-lafat Quran dihafal orang banyak sehingga tingkat tawatur utawi popularitas Quran niku terjaga. Niki penting kersane wonten dawuhipun para ulama, Imam Bukhari ketika ngulang beberapa hadis lafadznya sama, rawine digonta-ganti, niku alasane niku supaya hadis itu keluar anil ghorobah. Kalau rawinya satu atau dua, ini masih hadis ghorib. Sehingga kadang-kadang tiang niku iskal, kenapa hadis diulang-ulang padahal lafadznya nopo sama. Sebetulnya itu tidak diulang, rawinya diganti supaya keluar dari status ghorib menjadi mutawatir. Quran nggih ngoten. Ketika nanti mboten kathah sing hafal niku kuwatire niku mboten mutawatir. Nah, mboten mutawatir mangke ketika wonten sing kepengin gantos ya tiang-tiang mulhid niku mboten konangan. Terus kula suwun lare-lare tahfidz niku niati ikut menjaga tingkat tawaturil Quran. Begitu juga sesuatu sing kula tekuni samangke. Kula badhe matur teng santri-santri, boten ngaji kalian para kiai tapi kalian santri-santri. Kaidah tafsir niku nggih kedah mutawatir. Kedah ma'ruf. Misalipun ngeten nggih. Kadang ada orang janggal setanya ke saya, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini dawuhe sinten?" Kita kan bingung, nak muni dawuhe Allah, masa Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Iyyaka na'budu," kepadamu kami menyembah. Sehingga iskal itu gak diarani dawuhe Allah itu Fatihah, dawuhe Allah. Diarani dawuhe Allah, masa iya Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Iyyaka na'budu." Maka semua mufassir sepakat ketika ngarang tafsir niku mesti wonten kalimat niki, mesti niku, mboten mungkin mboten. Wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu atau qul. Sebelum kata iyyaka na'budu, dalam proses wahyu itu Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, qul iyyaka na'budu." Dados iyyaka na'budu tetap dawuhe Allah Ta'ala, tapi kalimat itu sudah diberikan sebagai kalimatul abdi atau qaulul abdi li rabbihi. Terus fanhallal iskal, dengan seperti ini iskal itu hilang. Terus kalau baleni malih niki ngaos teng kanca-kanca mutakharrijin sing nembe hafid. Kaidah-kaidah seperti ini harus mutawatir, harus kita dengar, kita tahu, karena itu satu-satunya cara untuk kita menjawab al-mustasyriqun, orang orientalis, orang-orang yang nggak suka Islam, itu bisa menggugat dan memang menggugat pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Jadi kalau wangsuli malih konco-konco tahfidz, iyyaka na'budu dawuhe sinten? Mesti kita jawab dawuhe Allah. Problemnya kalau diarani dawuhe Allah, masa iya Allah ngendikan begitu kepada Kanjeng? Nabi. Jadi maknanya berarti kepadamu kami menyembah. Masa Allah nyembah Kanjeng Nabi? Akhirnya para mufassir sebelum itu semua, ketika ngarang tafsir suratil Fatihah, mesti do dawuh ويقدر قبل قوله تعالى إياك نعبد. Napa sing يقدر؟ قل يا محمد utawa قولوا أيها المؤمنون إياك نعبد. Sehingga ini pun clear, terus إياك نعبد dawuhe Allah yang sudah diajarkan ke para hambanya, kemudian hambanya menirukan kalimat itu, pun posisinya sudah benar إياك نعبد. Nah, kula suwun karena teng mriki pun mastere makhraj, mastere tajwid, barokahipun Mbah Arwani, barokahipun Mbah Munawir, para guru, kula badhe matur teng kanca-kanca mutakharijin tentang ilmu tafsir dasar. Terus mboten saged kita itu menghindari seperti itu. Terus mas nyangkut nasakh mansukh, ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. Riyen zaman Nabi sugeng, niku nasakh mansukh dadi tragedi besar sampai disebut ارتد جمع من المسلمين. Jadi mboten enten tragedi kemurtatan besar kayak peristiwa nasakh mansukh. Karena kemudian orang Yahudi itu memprovokasi انظروا إلى محمد أحل يوما وحرم يوما. Mereka komentar هو تحير في دينه. Muhammad itu wong bingung. Saiki muni halal, sesuk muni haram. Saiki muni kiblat madhep rene, sok men madhep rene. Sehingga itu menjadi peristiwa besar sing ndadosaken masalah. Sampai Allah piyambak ingkang dawuhaken وإذا بدلنا آية مكان apa? آية, terus wonten sifat mu'taridah والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت napa? مفتر. Nah, ketika ada beberapa karangan nasakh mansukh niku mboten mewakili detail ilmu. Misalnya kalau suwun kanca-kanca atau hafid hamalatil Quran, misalnya ada kalimat atau kata-kata قل يا أيها الكافرون منسوخ بآية السيف atau سورة الكافرين atau سورة الكافرون منسوخة بآية السيف. Itu kalimat umum, tapi itu sebetulnya ndak bener-bener banget ngendikane ulama-ulama. Ini mboten dawuhe kula, dawuhe ulama-ulama. Karena yang dinasakh itu namung لكم دينكم ولي دين. Karena mboten mungkin misalnya لا أعبد ما تعبدون dinasakh. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus dawuh قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. هذه كلمة باقية. Aku ora bakal nyembah apa sing mbok sembah. Tentu itu لا يتطرق إلى هذه الكلمة نسخ. Komitmen Rasulullah tidak menyembah apa yang disembah orang kafir itu tidak mungkin mansukh. أبد الآباد pasti Rasulullah itu لا أعبد ما تعبدون. Artinya nak wonten kata جملة, kata secara global darani قل يا أيها الكافرون منسوخة. منسوخة piye wong لا أعبد ما تعبدون niku كلمة باقية, satu kalimat sing abadi, mesti wae tiyang Islam mboten ngarah nyembah apa yang disembah orang-orang kafir. Sehingga kitab-kitab nasakh mansukh yang جملة atau yang مجملا niku nggih ditahqiqaken kalian kitab-kitab yang lebih tahqiq المنسوخ من سورة الكافرين قوله تعالى لكم دينكم ولي دين فقط. Hanya itu saja yang mansukh. Nah, kaidah-kaidah seperti ini kula suwun niki kula imtisalan tenggene Yai Ulin, Yai Albab, kula kepengin bagi ilmu kalian kanca-kanca tahfidz supados ditashih para kiai, di tabarruk mawon kula kalian para kiai. Ini niat taklim teng kanca-kanca sing santri. Jadi mansukh itu tidak segampang nopo nggih. Terus global mboten saged. Karena mboten saged dibayangkan mosok لا أعبد ما تعبدون dinasakh. Berarti nak dinasakh kan dadine أعبد ما تعبدون. Nah, itu kan fatal banget. Terus yang kedua, Imam Sawi ini sering ngelurusaken tafsir Jalalain. لكم دينكم ولي دين iku dinasakh ketika dengan makna begini. Tapi kalau dengan makna لكم دينكم أي لكم جزاء أعمالكم ولي جزاء عملي. Ya nak ngamal kowe ya diwales, aku ya diwales. فلا نسخ. Maka kalau dengan makna itu tidak ada napa? Nasakh. Nah, sehingga kula suwun wau ya, takdir ويقدر. Nah, jebakan ilmu tafsir paling angel itu teng mriku. Mergi Allah nak ngendikan niku على عادة العرب. Adate Arab itu ada حذف, حذف itu ada kalimat yang dibuang. Mulane kula niku kadang nggih saking seringnya ngaos tafsir. Kadang kula niku nak matur sajane hikayah, tapi seakan-akan itu pendapat saya, padahal kula hikayah. Dan niku paling angel teng bab tafsir. Kula beri contoh, ketika Nabi Ibrahim mirsani nopo jenenge lintang. Niku Nabi Ibrahim قال هذا ربي. Niku semua mufassir niku bingung. Nak هذا ربي ku kalimah atau kalam khobar. Kalau baleni malih ya. هذا ربي niku nak kalam khobar niku Nabi Ibrahim berarti nate kafir. Mergo ngukumi nak الكوكب iku ربه. Ya, kula baleni malih ya. Ketika Nabi Ibrahim mirsani رأى كوكبا niku ora ngendikan قال هذا ربي. Nak niku kalam khobar berarti Nabi Ibrahim nate berkeyakinan iku loh pangeranku. Padahal Ahli Sunnah wal Jamaah, akidah yang kita ikuti semua, yang diajarkan semua guru-guru kita, diajarkan Mbah Arwani, diajarkan semuanya. Karena Mbah Arwani nggih ngaos Mbah Hasyim, ngaos kitab teng Mbah Hasyim, teng Mbah Dimyati Termas, ngaos Quran teng Mbah Munawir, semuanya itu Ahli Sunnah wal Jamaah. Niku berkeyakinan أن الأنبياء معصومون قبل النبوة وبعدها. Lah, nak هذا ربي maknane kalam khobar berarti Nabi nate, nyuwun sewu, nate kafir mergo ngukumi هذا napa? ربي. Nah, tapi kan هذا الكلام اتسق على عادة العرب. Kalam ini berurutan sesuai عادة العرب. Akhirnya mufassir wonten sing darani هذا ربي أي بزعمكم. Artinya بزعمكم itu ketika debat Nabi Ibrahim sebenarnya ada sendiri, ada orang banyak. Ketika هذا ربي itu sebetulnya Nabi Ibrahim itu حاكيا عن مذهبهم atau حاكيا عن قولهم. هذا ربي أي بزعمكم. Iki ta sing mbok arani pangeran. Makanya para mufassir هذا ربي بحذف الاستفهام أي أهذا ربي atau kalam khobar أي بزعمهم. Karena sekali sampai darani هذا ربي itu مقال القول Nabi Ibrahim dan itu kalam khobar, maka maknanya jenengan darani Nabi Ibrahim nate kafir mergo meyakini الكوكب ربه. Ya, ini muni قال هذا ربي. Dan ini kula suwun kanca-kanca hafid hamalatil Quran ampun bosen belajar. Kula sering matur teng beberapa guru, termasuk teng Yai Albab, riyen ora ana critane wong apal Quran gak iso ngaji. Riyen Mbah Arwani iki alim alamah. Kula asyhadu, kula mergi sering maca Faidul Barokat. Bapak kula badhe king Mbah Dola nggih ngaos Mbah Zubair. Kula pertama roh kitab fikih nggih diulang bapak kula. Mbah Munawir is alim alamah, wong koncone Mbah Mahfud Termas. Sampai Mbah Munawir dititipi Gus Muhammad bin Mahfud, dibeto teng Krapyak. Iku titipane Mbah Mahfud, alime alamah tiyang Jawa teng Mekah nggih Mbah Mahfud. Sing gadah Hasyatut Turmusi. Sing nyarahi Alfiatus Sirah Imam Suyuti. Terus riyen niki, mulane niki ampun bosen belajar, teng mriki kathah tiyang alim, wonten madrasah, wonten tiyang alim kathah. Jadi kalau kita maknani Quran itu harus menguasai qaidatut tafsir, dan qaidatut tafsir itu berdasar akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Kita berkeyakinan Nabi itu معصوم قبل النبوة وبعدها, sehingga هذا ربي ini harus jelas, هذا ربي ini apa? Ya, هذا ربي أي أهذا ربي, pilihannya membuang istifham atau هذا ربي بزعمكم. Ini kamu katakan Tuhan menurut klaim kalian. Nah, tafsir yang ini menurut saya lebih benar karena pada akhirnya, terakhir Nabi Ibrahim ngendikan يا قوم إني بريء مما. Saya يا قوم. Kalau melihat يا قوم berarti ada debat terbuka, kemudian Nabi Ibrahim ngendikan يا قوم. Akhirnya berkesimpulan. Saya terbebas dari apa yang kalian lakukan, yaitu kamu memusyrikan Allah Ta'ala. Begitu juga menyangkut, nyuwun sewu, istilah ذنب. Semua ayat Quran tentang kesalahan Nabi dengan tanda kutip, cara bahasa Indonesia dengan tanda kutip, itu disebut ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك. Tapi ini ngalami problem. Problemnya, para nabi itu mereka adalah tokoh yang harus kita ikuti. Kalau mereka pernah dosa, berarti kita juga disuruh harus pernah dosa karena para nabi pernah dosa. Terus akhirnya mufassir niku harus mentakwil. Termasuk takwil paling terkenal niku من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Akhirnya terus banyak karangan tentang itu, disebut ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Dawuhe Kanjeng Nabi, aku iku ora lali. Tapi ambek Pangeran kudu ditakdir lali kadang-kadang ben dadi sun. Nah, kula beri contoh. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam nate qodho, qodho subuh. Qodho itu mengeluarkan waktu sholat dari waktunya. Logika fikihnya qodho itu tidak wajib. Logika fikih itu qodho tidak wajib. Kayak sampeyan biasa sekolah di TBS atau di Qudsiyah atau di mana saja. Sekolahnya itu jam 8 sampai jam 12. Terus sampean bangun tidur jam 1, sekolah nopo boten? Enggak kan? Karena momentumnya sudah kelewat. Yang dikatakan sholat subuh, subuh maknanya isuk. Sehingga ya waktu subuh ya kira-kira 4.30 sampai jam 6. Lah nek sampean tangi jam 09.00 iku jenenge wis نهارا. Iku malaikat lah terus ribet kan, iki sholat subuh kok siang. Normalnya qodho itu tidak wajib. Normalnya kalau kita pakai teori itu enggak wajib. Nah, kalau padahal kersane Allah qodho itu wajib. Saya ulang lagi, kersane Allah qodho itu wajib. Caranya gimana? Ya nabinya yang jadi percontohan. Rasulullah ditakdir, nyuwun sewu, kesarean subuh nganti akhirnya srengenge niku nganti panas. Akhirnya Nabi qodho. Ternyata Nabi sholat dan jamaah lagi. Tapi nak modok qodho jamaah ya ribet. Dan sing qodho separuh, nak jamaah ya repot kok. Tapi artinya terus sampai sampean ra oleh mending ngene. Qodho lah niru Kanjeng Nabi, mboten saged. Ora usah kon niru, wis do sering qodho kan. Tapi Nabi itu dikorbankan Allah. Nah, ini ngendikane Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu sing ngarang Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Nabi dengan tanda kutip dikorbankan Allah qodho. Itu untuk mensyariatkan supaya qodho pun tetap wajib sholat. Ojo kok mbok pedot. Nabi ditakdir qodho ben santri-santri niru qodho, boten. Wong Nabi ki namung pisan tok ngalami qodho. Mboten nate malih. Ya sampe nak niru Nabi qodho iki pisan tok. Nah, andai kan Nabi boten nate qodho, pasti ahli fikih berkesimpulan qodho itu tidak wajib karena momentumnya sudah hilang. Ya tadi sampean terlambat sekolah, bangun jam 1, habis sekolah TBS wis gurune wis sekolahnya wis dikunci. Lah, teng hadis-hadis tentang mawaqit sholat nggih ngoten. Malaikat bagian sholat subuh buka buku. Ketika waktu sholat subuh entek, ditutup. Lah nek kados kangkang sholat Jumatan ketok ya ora pati entuk ganjaran, gugur wajib tok. Mergo dohire kan malaikat jogo nulis. Engko nak khotib pun khutbah, buku ditutup. Lah pas buku ditutup kangkang teko. Niku pun mboten mlebu daftar kehadiran. Tapi nek riyen zaman kula mondok Sarang niku bocah-bocah nak teko niku guri. Mergo nak teko waktu awal koyok korban unta. Unta ning Sarang gak urip, Gus. Sapi lah nak urip. Terakhir-terakhir mepet itu koyok korban ndog. Sendok wis cukup. Tapi itu meskipun guyon itu jadi ilmu. Nah, kula suwun kanca-kanca hafid tidak boleh menyimpulkan ilmu niku kecuali pakai kaedah-kaedah dasar tafsir yang berbasis Ahli Sunnah napa wal Jamaah. Sehingga mangke saat terusnya nggih ngoten tentang وعصى آدم ربه فغوى. Nabi Adam maksiat. Ternyata justru barokah maksiatnya Nabi Adam niku ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Nabi Adam niku untuk status al-mujtaba yang dipilih Allah niku sakwise dosa. Mergo dosane Nabi Adam niku khusus karena salah Nabi. Kalau nate maos teng kitab Ibnu Katsir niku didawuhaken. Nabi Adam itu satu nabi yang dia dosa itu saking takdimi Allah Subhanahu wa taala. Saking takdimi ning Allah sampai dosa. Kalau beri gambaran ngeten. Saya ini kan muridnya Mbah Mun. Saya ini muridnya semua guru di Kudus, semua kiai di Sarang. Terus kula niku dikandani tiang fasek, saya lagi tiang fasek. "Gus, ditimbali Mbah Ulin," misalnya. Ditimbali Mbah Albab. Terus orang ini sumpah, "Wallahi jenengan ditimbali Mbah Albab, Mbah Ulin." Saya itu saking hormat saya ke guru, tentu tidak ngecek kalam ini benar enggak, saya dibodoni apa enggak. Bawaan orang takut, orang hormat, itu enggak mikir, pasti saya langsung ke sana. Nah, Nabi Adam niki perlu kulo kampanyakan memang supaya kita jadi cucu yang baik. Kok kadang-kadang kiai mau mencerita dosane Nabi Adam. Mboten sopan, wong baik kok diceritakno dosane terus niku. Cara kula niku ora pati cocok. Lha mboten sopan, wong cerita mbah sing Parmin Karlan ora pantes, apa meneh iki Nabi Adam nemen diceritakno dosane. Wis ngono dienggo dalil, Nabi dosa apa meneh aku. Nah, niku wis kriminal duwe alasan. Sebetulnya kasusnya ada seperti itu. Yang terjadi adalah وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Kalimat itu yang menjadi atau kalam itu yang menjadi kata kunci. Kalau cerita sedikit tentang kaidah ilmu tafsir. Iblis ketika nggak mau sujud sama Adam. Nah, sama ini kasusnya juga sama. Menurut pendapat Islam, bukan pendapat Imam Syafi'i, pendapat Islam, bukan menurut pendapat Imam Syafi'i. Sujud لمخلوق itu langsung kafir. Terus kalau jenengan sujud teng makhluk siapapun بوضع الجبهة على الأرض niku termasuk murtad fi'li. Nggih, murtad napa? Sehingga semua mufasir bingung. Bingung ku maknanya kudu gawe makna lain. Ketika ada kalimat فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Sampeyan delok teng tafsir Jalalain, teng tafsir Munir mesti سجود تحية بانحناء ظهر لا بوضع جبهة. Karena ulama mesti wedi. Iki nak nganti santri-santri memahami sujud وضع الجبهة على الأرض. Iku berarti kok ono fikih baru di mana sujud pada makhluk itu boleh, padahal jelas aturan Islam nggak boleh. Apapun hormat kita pada seseorang, nggak boleh sujud sampai وضع الجبهة على الأرض. Zaman Rasulullah sugeng dan Rasulullah itu orang yang paling luar biasa. Ada seorang A'rabi mau sujud ke Kanjeng Nabi, Nabi melarang. Enggak. Andai kan saya memerintahkan seseorang sujud sama makhluk, saya akan memerintahkan seorang istri sujud sama lelakinya. Tapi itu nggak akan pernah boleh seseorang sujud sama makhluk, yaitu dengan وضع الجبهة على. Sehingga mufassir sepakat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون أي سجود تحية بانحناء ظهر لا بوضع جبهة. Jadi gak kira-kira nampung ngeten. Kayak orang-orang Cina lah atau orang-orang Jepang. Karena meskipun katanya sujud, ya ini kalau ngaos kalian konco-konco mutakhorijin, meskipun kalimatnya sajadah, tapi kalau dimaknani وضع الجبهة, ini akan bertabrakan dengan kaidah sujud seperti itu hanya مختص لله تعالى. Begitu seterusnya misalnya di tentang Nabi Yusuf. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Itu enggak boleh kamu artikan, wah, anak-anaknya Nabi Yakub semuanya bersujud kepada Nabi Yakub, enggak boleh. Hanya diartikan memberi hormat. Nah, kaidah-kaidah seperti ini konco-konco tak ini harus ngerti. Terus kalau suwun, fakta bahwa Mbah Arwani itu orang alim alamah karena lama ngaji Mbah Hasyim, ngaji Mbah Dimyati Termas, itu harus menginspirasi Anda bahwa apal Quran tok من غير تدبر itu enggak cukup karena itu enggak sanad guru-guru kita. Guru-guru kita semuanya bisa ngaji. Saya ulang lagi, guru-guru kita semuanya bisa ngaji. Normalnya nak hafal Quran tok ora tau ngaji ahli sunnah. Jadi hafal Quran tapi fahame rodok sebelah nu malah ribet meneh mergo ora tau ngaji akidah ahli sunnah napa wal jamaah. Kula terusaken. Ketika iblis mun diusir niku badhe masuk swarga mboten saged. Akhirnya wonten ulo, ulo niku حية, ular besar niku لها قواعم أربع. Ular itu dulu punya kaki empat dan من أحسن حيوان, termasuk hewan terbaik. Kayak naga lah kira-kira, kayak naga gambaran Cina. Akhirnya tiap masuk mboten saged, terus kerjasama ambek ulo. Ya aku untal, jare ulo iku kowe tak untal, terus engko iso ngliwati penjaga malaikat. Walhasil penjaga-penjaga teng swarga niku terkecoh mergo sing mlebu niku ulo saged masuk. Ternyata di mulutnya itu ada iblis. Terus ngakali wis kunane kuno. Ngene sama nak tukang ngakali nggih sanate dugi pundi? Iblis. Akhirnya saged teng swarga. Lah niku kurang ngajari setan, bareng teng swarga ku nangis. Nangis. Nabi Adam kan tiang soleh, ning ndi wong soleh iku gampang saake. Akhirnya diparani. Diparani, kena apa ke nangis? Saya ini kasihan sama Anda berdua, maksudnya Adam kalian Hawa. Sudah punya kenikmatan sedemikian rupa, semuanya boleh, semuanya nikmat, semuanya tanpa cari-cari. Nah, teng donya kan apa masak ruwibet. Enggak mangane mau 5 menit, masak sak jam. Ribet lah neng donya. Lah terus mulane kita tangisi. Wong nikmati begini kok pada akhirnya nanti nikmat ini berakhir. Mbok yo kowe iku ayolah mikir solusine piye supaya nikmat ini abadi. Ambek nangis, Nabi Adam ngono, jenenge ngomongane tiyang nangis itu kan menarik. Koyok-koyok gak goroh lah. Lah terus piye jare Nabi Adam, terus piye ya aku ben abadi? Terus mulai ada kata-kata هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Iku sakjane ana resepe. Kowe mangan wit iku, buah iku. Loh. Iku dilarang mbek Allah. Terus jarene iblis, kemarin tak konfirmasi larangan itu dicabut. والله terkonfirmasi larangan itu dicabut. Zaman menggunakan masker, misalnya sekarang sudah tidak wajib, misalnya sudah dicabut. Tenan, iya والله. Nah, gara-gara kalimat والله itu Nabi Adam bergetar. Karena dengar kata Allah. Di mana orang mukmin biasa saja إذا ذكر الله وجلت, apalagi ini seorang nabi, bergetar. Wong lafat Allah disebut kok aku ora percaya. Ya kayak saya tadi. Wong dawuhe, "Bah, kowe ditimbali Gus Ulin, Mbah Ulin." Wong kata Mbah Ulin disebut kok aku ngecek. Mesti bawaan santri yang takdim ditimbali Mbak Arwani mesti langsung lari, ditimbali Mbah Mun pasti langsung lari. Nggak ngecek lagi. Apalagi ini Allah yang disebut. Akhirnya Nabi Adam wes kata Allah disebut terus mulai dahar. Nah, karena kata أكلا itu bisa diartikan banyak, di Quran tafannun, tafannun itu diulang dua kali. Ada dikatakan ذاقا, ذاقا itu ngicipi, memang faktanya Nabi Adam tidak dahar banyak. Tapi ذاقا juga disebut أكلا. Supaya nak jenengan ngicipi gula pas sholat tetap batal karena keceluk makan. Ojo kok ngicipi gula ning sholat ini tidak makan, hanya ذاقا, tidak bisa ذاقا ya أكلا, أكلا juga ذاقا. Bon, akhirnya ngicipi. Akhirnya terus dipanggil Allah. "Ya Adam, kamu kan sudah tak larang makan ini." Dan itu terus jawab Nabi Adam, sing mari Allah nyukani tobat dan saat itu juga dinobatkan sebagai al-mujtaba, orang pilihan. وعزتك يا ربي ما أظن أن أحدا يحلف بك كاذبا. Saya ulang lagi. وعزتك يا ربي ما أظن أن أحدا يحلف بك كاذبا. Itu tentang tafsir Ibnu Katsir. Saya sampai melanggar, Gusti, karena saya tidak pernah mengira orang yang menyebut nama Engkau kemudian orang itu bohong. Namanya jenengan begitu sakral, begitu wibawa, sehingga saya tidak membayangkan ada orang berani mencatut nama jenengan kemudian orang itu bohong. Maksudnya dalam konteks ini iblis. Akhirnya Allah ini cara Jawane haru lah. Justru itu dadekno Nabi Adam al-mujtaba. Sama lah kita seperti santri, hak ke ditimbali Mbah Mun. Saya kan ternyata saya dibohongin teman saya. Mesti pikiran saya apa? Saya tidak bayangkan ada seorang santri mencatut namanya Mbah Mun, kemudian dia bohong. Paham gini kita? Terus kula suwun kanca-kanca hamalatil Quran niku ngaos ulumut tafsir ngantos seperti ini. Supaya kita tahu, lho wong bar maksiat kok ثم اجتباه ربه فتاب عليه. Mujtaba itu status yang luar biasa, yang dipilih. Nah, karena Nabi Adam ini korban dibohongi iblis. Niku badhe diusir saking swarga niku sing iblis matrud mal'un, Nabi Adam boten. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Jadi kados wong ngusir anake utawa ngusir kancane, tapi sing cocok. Cung, kowe tak usir, tapi wong kowe anakku ya tak sangoni ATM. Isine iki 1 miliar utawa 1 juta. Nabi Adam nggih ngoten. Diusir king swarga, tapi mbek Allah, ya kowe tak usir wong kowe melanggar. Iki tapi tak sangoni donga. Yang mbok waca kowe tak tobati. Iki jenenge فتلقى آدم من ربه. Lho, wong sing ngusir Pangeran, tapi sing marai donga iku yo Pangeran. Karena Allah sayang mbek Nabi Adam, ternyata beliau ini korban sinten? Iblis. Nah, kula suwun kanca-kanca santri jemben nak wangsul aja cerita Nabi Adam dosane tok. Anda jadi cucu yang enggak baik. Wong kok cerita epe baik. Tapi diterusno bahwa beliau itu korban oleh bodoni sinten? Iblis. Ya, kata kuncinya tadi وقاسمهما. Dan iblis oleh modoni itu pinter banget ya, wow. Ya, mbake mlebu swarga terus nangis, berhari-hari nangis. Akhirnya Nabi Adam tanglet, "Kowe kok apa, kena apa kok nangis?" Ternyata, "Aku nangis ku mikir kon. Wis nikmate ngene ning swarga, sok ben kowe iku ora abadi. Lah, terus piye solusine?" Terus هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Terus hal-hal seperti ini sing kula suwun kanca-kanca santri tetap belajar, karena konstruksi Quran, karena كلام جامع itu harus ada المستأنف, harus ada تأسيس الكلام. Mesti ada المقدر. المقدر itu kalimat yang dibuang. Mulane kula niku termasuk pengagum Imam Asim من رواية حفص, di antara yang kula kagumi itu teori saktah. Saktah itu menurut Imam Asim meskipun empat, sajane banyak ulama mengatakan harusnya ratusan, bukan empat. Tapi yang lain itu digenti wakof lah sudah. Saktah, wakof, taktek itu semangatnya sama. Karena tanpa saktah itu kalimat itu kacau. Kalau beri contoh ya, orang-orang kafir ketika bangun dari kubur itu kan langsung قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. Sing nangekno aku iku sapa? Ini kan mesti maknanya هذا قول المستفهم، هذا قول السائل. Ini omongannya orang yang tanya. Wong takoke من بعثنا من مرقدنا. Sopo sing nangekno aku? Imam Asim untuk solusi supaya kalimat itu jelas sing ngendikan siapa, terus ditaktek itu diputus. Nah, karena tidak bernafas disebut saktah, kalau bernafas disebut wakof. Tapi sebetulnya itu sama kalau dalam teori makna loh ya. Kalau teori riwayat guru ya pasti itu saktah lah. Terus فأجاب الله بلسان الملائكة. Kemudian Allah menjawab بلسان الملائكة هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Nah, barokah saktah ini kelihatan هذا كلام المستفهم وهذا كلام المجاوب. Ini omongane wong takok, sing iki ngendikane tiyang sing jawab. Caranya gimana? Ya dipotong. Itu ibarat jenengan ngarang novel, kalau orangnya berganti kan alineanya diganti atau spasinya diganti untuk menunjukkan dialog ini dari dua orang. Nah, solusinya gimana? Ya ditaktek tadi, disakta. Akhirnya ya kita tahu من بعثنا من مرقدنا atau كلمة المستفهم atau كلام المستفهم, yang هذا ما وعد الرحمن itu كلام المجاوب. Ngendikane sing napa? Ya. Nah, yang lebih fatal dari itu andaikan tidak ada sakta nggih teng awal surat Kahfi ini. Misalnya الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب, terus ولم يجعل, lan ora gawe sapa Allah Taala, ora gawe له ing Quran, ora digawe عوجا ing bengkok. Terus nak sampean ora sakta, قيما ya ora digawe jejeg. Berarti maknanya Quran ya ora bengkok, ora jejeg. Karena kalau kamu baca langsung itu ada تسلط العامل على قيما. Amil masih mengamalkan pada قيما. Jadi Allah tidak menjadikan Quran bengkok, ya tidak menjadikan Quran قيما jejeg. Wah, itu kan fatal. Tapi nak jenengan sakta itu. Qayyiman itu dadi mafhum sangka walam yaj'al lahu iwaja. Allah ora gawe Quran iku bengkok, mandek. Ora bengkok iku apa? Qayyimah. Ora bengkok iku maknane qayyimah. Nah, sama seperti misalnya kula sebagai kiai, "Cung, cung. Ojo celukno Zaid, ojo celukno Bakar, ojo celukno Umar." Maka tiga-tiganya dilarang dipanggil. Misalnya saya nyuruh kangkang sing hafid iki, "Cung, aku ojo tukokno pecel, ojo tukokno rames, ojo tukokno sate." Maka kalimat ini ojo tukokno rames, sate, pecel. Semuanya ini manhiyat, semuanya dilarang. Tapi kalau ada jeda, ada saktah, itu maknanya beda. "Cung, aku ojo tukokno rames, ojo tukokno sate, ojo tukokno pecel. Kula mandek. Tukokno apa khas Kudus, lentok." Berarti gara-gara saktah tadi, yang tiga itu manhiyat, paham ya? Yang terakhir itu makmur, yang disuruh. Barokahnya apa? Saktah. "Ya, Cung, aku aja celokno Zaid, Bakar, Umar, saya mandek. Nggih. Imron." Berarti tiga ini mamnu, apa? Dicegah, yang satu makmur. Nah, barokahnya Imam Asim berpikir, selain faktor sanad al-qiraah sunnatun muttabaah, satu-satunya solusi untuk tidak tasallutul amil walam yaj'al pada lafat qayyimah disaktah. Sehingga itu menjadi mafhum, bukan makmul. Jadi walam yaj'al lan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran, ora digawe iwajan ing bengkok, mandek. Ora bengkok iku apa? Maknane Quran iku qayyimah. Quran iku jejeg. Tapi nak sampean waca langsung, maka iwajan dan qayyiman ini sama-sama diamalkan oleh walam yaj'al. Nah, kula suwun kanca-kanca pun bener secara riwayat qiraah, tapi kula suwun mbok tarafan minhu, meskipun kita ndak nekuni tafsir, tapi mbok yo aja terus ra roh blas. Kayak tadi. Karena diam-diam Quran itu ya diuji oleh orang-orang yang mulhid. Dewa misalnya iyyaka na'budu, kita ditanya, iku dawuhe sapa? Dawuhe Allah. Ning sapa? Ning Kanjeng Nabi. Lho, kok iyyaka na'budu, masa Allah nyembah Kanjeng Nabi? Makanya terus mufassir wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu. Paham ya? Terus gampangannya, dalam proses wahyu itu sebetulnya Allah ngendikan Kanjeng Nabi, "Qul ya Muhammad iyyaka na'budu." Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh iyyaka na'budu. Itu kan ibarat saya ngajari anak saya, kalau gak ada anak namanya Hasan, "Qul ya Hasan anta abi." Nah, terus kalau marahi, "Ayo muni anta abi." Kan bukan berarti saya mengatakan anak saya itu sebagai bapak saya, itu kalimat yang saya ucapkan supaya anak saya nih niru. Sekali akhirnya anak saya terus bilang ke saya, "Anta abi." Nah, kira-kira seperti itulah. Allah marahi Kanjeng Nabi, "Qul ya Muhammad iyyaka na'budu." Ya, terus Kanjeng Nabi dawuh iyyaka na'budu. Nah, kata qul ini dihilangkan sebagai muqaddar. Ya, sebagai apa? Ya, sama kados tadi. Tadi apa? Man ba'atsana mim marqadina saktah fayaqulul mujawib atau fa'ajaba wa hadza ma wa'adar rahman. Jadi ada kenapa? Frase pertama itu diomongkan mustafhim, yang frasa kedua diomongkan atau didawuhkan mujawib. Dan itu solusinya apa ya? Saktah tadi dipotong supaya jelas mana kalimatnya sa'il, mana kalimatnya napa? Mujawib. Terus kula suwun lewat niki kutha tasjik lah supados jenengan tetap belajar. Kula wau matur kalian Yai Ulin, kula sering diceritani Mbah Mun. Riyen Mbah Munawir Jogja niku saking senenge santri saged ngaji kitab niku ngantos ngutus beberapa alumni Lirboyo angger teng mriku niku kan mucal fikih. Ki wau nggih, kula riyen Mbah Arwani nggih alim alama, semua tradisi guru kita niku semuanya ngaji kitab. Mboten enten sing boten, karena Quran itu ilmu. Jadi mulai riyen nggih ngoten sunah bapak kula sederenge teng Hajen penapal Quran teng Pak, pernah buyut kula Ki Zubaidi, terus ngapalaken teng Mbah Dolah nggih kalian ngaos, badhe niku teng Sarang ngaos Mbah Zubair. Nah, Mbah Arwani ngaos riyen kitab, sakwise alim alama ngaos teng Mbah Munawir. Mbah Munawir mucal Syatibiyah teng Mbah Arwani, terus beliau ngringkes dados Faidul Barokat. Kula nggih sering maos, kula nggih maos perbandingan saking kitabnya Al-Ja'bari, kitab-kitabipun sinten, Ibnul Jazari teng An-Nasr fil Qiraatil Ashr. Niku kelihatan sekali semua ahli Quran orang alim alama. Sehingga ketika mereka menentukan bacaan niku nggih an ilmin. Kulo terakhir kulo cerita tentang qiraah sab'ah. An ilmin nu ngeten. Imam Asim nu nate diprotes Imam Hafiz. Nggih diprotes tenan, nggih radi mangkel Imam Hafiz. Mergi badhe teng pondok cocokan mbek Imam Syu'bah. Sing sitok tetep maca walam yakul lahu kufuwan ahad, sing sitok tetep maca walam yakul lahu kufuwan ahad. Singkat cerita, cah loro iku ya rodok mangkel. Piye kok cara Jawa kok ya rodok dibodoni aku ngajiku bantah-bantahan. Akhirnya dua orang ini matur. Cara Jawane, "Pak Yai, jenengan macakno kula kufuwan kok macakno kula kufan, sing bener ndi to?" Terus masyhur jawaban Imam Asim, "Aqra'tuka ala ma aqra'ani Zirrun bin Hubais ala ma aqra'ahu Abdullah bin Mas'ud." Terus an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus "Wa aqra'tuka ya Hafiz ala ma aqra'ani Abdurrahman niku As-Sulami al kama aqra'ahu Sayyiduna Utsman bin Affan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Nah, gara-gara niku terus ada analisis, termasuk sing ditulis Imam Dani sing aran kitab Al-Muqni. Kitab Al-Muqni niku kitab indukane Satibi. Dados riyen Imam Satibi niku ngarang Nazom Satibiyah berdasar kitab Taisir, berdasar kitab Muqni. Makanya tenggene Nazom Satibiyah wonten kalimat wa fi yusrihat taisiru rum tukhtisarahun. Akhirnya ditemukan lafat kuf'an atau kufuan niku hamzah. Mergo sing maknane padha iku mahmuz lam. Kafa'a yakfa'u kuf'an wa kafa'atan. Dan Allah tidak ada yang menyerupai, menyamai. Niku rak mahmuz lam. Mulane teng bab nikah, wong wedok ku nikah kudu untuk wong lanang sing kuf'an, sing kafa'ah. Pun. Tapi tiang Quraisy, lughatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku mboten suka hamzah. Saking rasane hamzah, Nabi nate kaget niki teng riwayat wonten tiang Bani Tamim sowan Kanjeng Nabi. Niku oleh matur ngene, "Ya Nabi Allah." Pakai hamzah, "Ya Nabi Allah." Nggih cara kula nggih bener Bani Tamim. Piye-piye sing darani nabi ku man naba'a anillah. Wong sing nyeritakno hukume Allah. Naba'a an halalillah wa harami wa an ahkami. Buktine fi'ile nggih ngangge hamzah. Misale nabbi ibadi, nabi nyeritakno sira ya Muhammad, ibadi ing pira-pira kawula ingsun, anni anal ghafurur rahim. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Tapi tiang Quraisy mboten suka hamzah. Ditakhfif itu. Mulane Nabi terus senyum, "Ana Quraisyun. Qul ya Nabi Allah." Aku iku wong Quraisy, dong, dadi ora biasa hamzah. Aku biasanya ya Nabi Allah, ora ya Nabi Allah. Tapi barokah qiraatu Nafi' wan nabiin ya ayyuhan nabiu. Kita akhirnya tahu bahwa kata nabiyun itu bukan mahmuz ya, bukan nakis ya. Saya ulang lagi. Nabiyun itu bukan nakis ya, tapi mahmuz lam yang ditakhfif menjadi ya. Dalam lughat napa? Quraisy. Jadi tetap ya Nabi Allah, maknanya tetap ya Nabi Allah. He wong sing diceritani Allah. Terus hal-hal seperti itu niku terus barokah sab'ah, ilmu itu enggak hilang. Ya, sab'ah enggak hilang ya barokah Mbah Arwani, terus dibukukan, terus dugi jenengan sedanten. Lanis fajazallahu anna napa, jazallahu anna imatan lana naqalul Qur'ana asban napa wasalsala. Muga-muga Allah males semua imam, dawuh Imam Satibi, jazallahu napa anna a'immatan lana naqalul Qur'ana asban wasalsala. Asban maknanya enak. Enak itu karena setelah dianalisis lafat-lafat itu normal secara i'lal. Kalau beri contoh malih. Allahu yastahzi'u bihim. Terus mesti kiroah asroh kalian kita bedane yastahzi'u diwaca hamzah, sing sitok diwaca ya yastahzi. Nanti ya sama terus itu. Qad aflahal mu'minun. Sing sitok maca mu'minun. Mulane sorof Indonesia niku nggih rodok sorof, kula bolak-balik matur. Sorof Indonesia iku sorof sepihak, pun nganggo partai lah. Kenapa nganggo partai? Sampean misalnya belajar sorof kados kula. آمن يؤمن إيمانا. آمن dii'lal. قلبت apa؟ قلبت الهمزة الثانية ألفا لوقوعها بعد ألف. آمن أصله آمن فصار napa؟ آمن. إيمانا أصله إيمانا. قلبت الهمزة الثانية ياء لوقوعها بعد كسرة فصار إيمانا. Tapi يؤمن mboten dii'lal. Cara kula dadi يؤمن kan protes, piye aku ora diobati dhewe. Kok gak ngene, أبدلت الهمزة واوا لوقوعها بعد ضمة. Mestine ya tasrifane ya آمن يؤمن إيمانا. Tapi tasrif Indonesia mboten. آمن dii'lal, يؤمن mboten. إيمانا dii'lal malih. Nah, sehingga misalnya teng qiraah apa ya, sing sebagian qiraah asyra nggih munine ora يؤمن tapi napa? يؤمن. Dan itu normal, saya ulang lagi, itu normal. Gitu tadi ada kaidah umum dalam ilmu qiraah وقريشي لم يهمز وبنو تميم يهمز. Orang Quraisy itu gak suka nopo? Hamzah. Orang Bani Tamim suka hamzah. Sampeyan ora usah takok. Kok iso, Gus? Wong sampean ra wong Arab kok takok aku. Kula nek nyontokno nggih gampangane kados tiyang Kebumen. Wong Kebumen nak muni bapake. Wong Kudus muni bapake. Bener budi. Itu lugat mboten saged dipeksa. Kula tiyang Kudus misalnya kon muni bapake niku ya isin. Tapi wong Kebumen muni bapake ya ora iso, bapake. Boke. Tapi cara kula nak cara i'lal ya bener wong Kebumen. Mergo bapak أصله nganggo ka. Kok iso dadi bapake iku kane iku dua ning ndian gitu. Ya alasannya mau takhfif tadi ben gampang bapake. Alasannya takhfif kan? Sing bener napa? Ya bapake kan ada kata ka kan. Ini makanya bahagialah orang Kebumen di bab ini, bener orang Kebumen. Tapi neng ibu bener wong Kudus, ibu e. Karena ibu pakai apa? U. Yang Kebumen tetap balik loh, ibu ke. Padahal gak ada k. Jadi gamane kita ini satu-satu, bapak ke bener Kebumen, ibu ke bener kita. Ya saya bukan nganggep Quran mirip itu ndak, artinya ya kira-kira seperti itulah lughat itu. Kira-kira seperti itu. Malah dawuh Kanjeng Nabi, إن أمتي لا تطيق ذلك. Nak ken maos Quran pakai satu lughat itu umat saya tidak mampu. Nah, akhirnya terus أنزل القرآن على سبعة napa? أحرف. Nggih kira-kira ngoten, ngapunten ingkang kathah. Niki kula namung ngaos kalian santri-santri, kalian nyuwun barokahipun para guru sedanten, guru-guru kawula wonten Kiai Haji Ulinuha, Kiai Haji Alba, wonten Pak Arifin sedanten. Mugi barokah, pokoke kula suwun ampun berhenti belajar. Kula asyhadu betul Mbah Arwani ki alim alamah, Mbah Dolah ki alim alamah. Kula gadah bapak ki alim, kula riyen ngaji teng guru-guru kabeh nggih do alim saged ngaos. Kula suwun nggih, kula nyekseni sanget guru-guru jenengan Mbah Ulin, Mbah Albab nggih tiyang alim sedanten. Kula suwun ampun berhenti belajar. Pun sampai kita ngapal Quran nanya tapi madzhabe mboten ahli sunnah napa wal jamaah karena kita tidak napa belajar. Nggih ngapunten kang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi.